panase. Allah. Anggitku ning sawah ki karo tunggu tikus. Tikus jerene wong-wong kuwi akeh. Jagung wis wae ngemes udang malah dipangane tikus. Kayak rugi wis terpiye nggo pokoke engko. Yo nek matan ki bingung ngene ki urip ki nek matan piye senajan akeh dhuwit barang iki yo ngelu tak ndeni. Wong opo nek ra ndek dhuwit ya tambah ngelu cara mono. Golek wong ngemes barang kok yo angel yo saiki jan opo wis ra butuh dhuwit ngono apa piye. Entane kok angel men. Wis timbang lo tak tinggal roro-rorokan sik. Benrang ngeluger mikirno tak butuhan sawah yo akeh. Piye ki jagung kok yo ora iso lemu ngono lho, diganjar apa janjane karo Gusti iki. Yo. Jabuti tenan engko malah. Aku gregeten tenan iki malah. Enak jabutane. Tanduran ke umpane. Kene. Wis kene. Jabutane. Wis. Kok ngene. Alhamdulillah. Golek manuk kaya wis entuk siji, wis tak amankan ning omah. Kene manuk ora iki. Alah, tepi ya manuke. Entuk siji tok wis alhamdulillah. Rai, rai. Nemu kaya pentil alhamdulillah disyukuri. Pentil dah yang penting enak. Rai colongan enak-enak ae. Iki enak nang ora iki. Untuk siji lumayan. Karena nggo janggel peteng. Alah golek neh. Iki keraine. Pentil-pentil ndas yang penting enak. Iki nemu siji neh. Pentil rao yang penting enak. Bar pisan nek wonge. Nek toro. Kan wonge tenan kae. Ini wonge. Tak sik lambiku tak nggone sik. Sopan ayu engko. Melayu ning dhewe yo. Ampun. Apa Bang? Anu lek. Golek kodhok. Kodhok mi. Kodhok lek aku golek kodhok tenan. Tenan ora? Tenan. Iki enek kerai. Lagi pentel malah mbok dipuki mbok colongi maksud piye? Anake sapa kowe? Anake Parno. Oh, ora duwe wedi. Wis ngene. Ya piye lek sepurane. Iki sapa lek Gino kowe kenal lek Gino ora? Iya kenal. Lah, kuwi engko aku wis njaluk tulung. Kandhakno lek Gino kon ngemes nang nggenku ya. Anu, ning lah sawah kulon kae. Yo to. Iya. Sawah iki lho, sawah iki. Iki kulon lho. Sawah iki lho. Iya, sawah iki. Ya jagunge ngetno kok. Ngene kae iki yo. Mah, kowe Suket bareng kaya ngene lek. lah wong terakhir tau tak dangiri sayang sregepe aku nang sawah. Astagfirullahaladzim. Kandhani. Wis ngono ae ya, sesuk lek Gino kandhani kon ngemes nggonku ya. Oke. Wis, aja diulangi nek ya. Aku nek sepurane lek. Wis, wis nang ngono. Wis ayo mulai. Golek. Ya. Hati. Oke. Panjenengan iki yo wegah tekane sawah. Tapi piye? Ijazah yo lulusan corona. Jadi iki yo pengen dadi pegawai negeri. Ya susah. Emang tani malah. Gak ning sawah glingseng. Jan ra umum. Nek cara nek gawean sama enak jen aku yo gelem. Yo
kayak kemana aku wedok neng sawah etan kono. Jadi pe maton iki gudak maton ora tak jajal sedina kemang takon maton. Betah apa ora tak ngundang Resula kuwi mesti iki. Wong biasane ceklan duwe akeh nek tak tau ceklan duwe ngono kuwi terusan jajal takon ning sawah malah ajar takon ning sawah pokoke. Dok, ayo mulai dok. Wes wengi iki. Apa Pak? Mulai. Ayo mulai. Rasan kok turun lagi gubok kena. Lah gubuk nek gelem ora apa-apa lah aku tak kelon karo mam kok malah penak. Urip sawah. Ya wes nek njaluk ngono. Ya wes tak mulai aku. Ya, Tak tinggal. Salam. Oh, alah ya. Di pal ya bento. Anaknya semua mesti malah udah mulai tenan. Rajo ngono kok piye? Karo anak wedok yang paling ngayu dhewe kon turun gubok iki anak kono tenan masyaallah. Oh, alah ya. Tenan. Dulur-dulur penyu channel. Ingat jangan lupa tekan tombol subscribe-nya ya. Gratis. Tekan lonceng. Lontengnya barang dipideh. Nah, Wes. dipide ngene. Nah, ngono ya. Oke, dulur. Tuku keripik ning pasar wage. Subscribe. Nah, subscribe-nya oke. Like barang. Like ya, di-share barang ya. Nek diunek-unek komeno, oke? Nah, sip. Siap. Tas. Oke.